Yo minggu lagi prene kabeh sempak ya. Yo jelas, mati prene. Sehat kok sempak ya. Biasane pun nek teng Jogja menika nek gandrung niku minimal 2 juta, Pak. Kak Guru ngapa ngersakne mimik kok ya? Iya. Kak Guru napa kula miki? Ugo tapi sungsungake keluarga besar SDN Tunggur 1. Iya, iki bengi halamane sing ditanggo tasakuran bersih sama ibadah. Omber banget ya. Iya. Terus Ugo tapi sungsung iki panjenenganipun Mas Kateno sing saka Lembah Babatan Sakonco begini ya hadir. Mas Wanding Randu Kauman Ponorogo begini hadir Sakonco. Iya, dulur kula nang Mas Yudha Sakonco sing saka Sukorejo Ponorogo juga hadir. Ya, ugi tunjuk dhateng papunjen kula Mbah Guru Wahyudi dukuh sekeluarga. Iya, ya, lanjut ya. Malam ini juga live streaming Mas Topik Audio. Ya, video syuting sing saka Magetan. Luar biasa. Ya, Mas Topik Audio. Ya, Mawar Kuning, Mbak Elisa tampil di depan. Ya, Cok. Ya, Mbak Elisa Urkarus Asu.
Ya, mawar kuning Mbak Elisa. Cinta lu Mbak Elisa. Wilujeng dalu suke dalu. Wilujeng lawuh wonten Desa Tunggur. Nggih kula nuwun, nggih kula nembe sip. Kula nuwun apa gula nuwun? Kula nuwun nggih. Kula nembe sik pindah niki sowan wonten Desa Tunggur. Tunggur kok Tunggul. Tunggur. Mriki. Ya udah Kiai Kata Jawa. sangit niki penontonipun kula remen nek penontonnya kata sangit Iya. berarti kata sik mencintai iki basa Jawa. Meneresnani budaya. Menresnani. Pokoknya muni sakmuni begini nih Mbak Elisa wis patut ae. Patut ae. Ngapunten nggih Pandara, Iya. kalau aku salah-salah ngomong pokoknya di ngapura nggih. Nah, Bapak jenengan iki kelebu seniwati yang wah luar biasa hebat. Ing atase uduk Kyai Jawa ning bisa menguasai kesenian Jawa luar biasa. Ya ora nek nguasai yo mboten. Bener. Setetek mung Jadi sedikit. saisone ora akeh yo. Setetek. Sabisone Iya. yo elek-elek koyo ngene. Lan kesene matur nuwun Lurah Sunok Keli ingkang sampun Pak Lurah Sonokling. ya Sunok Keli sampun bali dateng kula kalian bayu kula Mbak Tatin ingkang kalak sak donya. Ya, delok sumur ana kaya. Ya parian jenengan. Rayo, setetek. Standar. Delok sumur Iya, iya, ana apa iso. kaya. Warga Tunggur tak delok ayu lan bagus sedaya. Amin, Allahumma amin. Kenyataan kaya kabeh lho linggo mate prene kabeh sempak ya. Ya jelas, pakai brand Ya. sehat atau sempak ya. Sempak maksudnya bersama-sama itu. Kompak karo semangat iki lho dicatekke siji. Semangat dan kompak kabeh. Semangat dan kompak ya. Heeh, sing madhep ana wong sing pipis. Kok ya ruh. Sowan mriki melu donga kakek. Sempon rawuh sedaya niki acaranipun bersih dusun nggih. Iya, acara bersih Bersih desa. dusun niku nek wonten mriki namine napa? Jawane. Bersih desa. Kan angka apita kalau di daerah-daerah Jawa Tengah itu nek kene padha Seloan biasa. bersih dusun apa? Seloan, tasakuran seloan. Oh nggih, mandarat ngemuji kula nggih panganjeng-anjeng kula sedaya ingkang sampun rawuh mriki pinaringan Kanjeng Yuswa. Amin, Allahumma amin. Amin. Jangan lho. Pinaringan rezeki ingkang kathah, ingkang kagungan putra nggih paringi putra ingkang saleh soleha. Soleh soleha. Durung meteng ndang meteng. Meteng. Sik Joko isih jomblo ndang duwe bojo. Ndang rapi. Ndang rapi. Oh. Nek Pak Lurah jaluk ping pira? Pak Lurah bojone ketoke Bojone mitoke wis loro mitoke. ngono ya iso guyuki warga ya iso ping. Alhamdulillah Bang Sono klinik kanjen hebat Mbak Elisa. Ini sangat jantung Kyai pun sepuh ning tetep bersama warga masyarakat wonten Tunggur. Nggih.
ngono ya wonge biatunipun niku jul ora owel ngaten lho. Mbak Elisa pokoke tanggal mriki kali Mbak Tatin wonten nganu nggih panjenengan rawuh wonten tunggur. Oke siap, langsung ditransfer nganti lunas. Tapi langsung lunas. Lunas Pak. Alhamdulillah. Yo kumet kontesku. Lho begini ngarep-ngarep utang baru. Yo tinggal nyarutang aku nih yo wis ben ganti kanca plek. Nggih. Wis dadi langganan karo piyayi kene. Nggih to. Kula remen seneng sanget mugi-mugi mboten kapok. Becak wonten acara meneh nggih nimbali-bali nggih. Nggih niki palingan suka parisuka. Mbok menawi kula saged ngaturaken napa lagu-lagu nembak. Coba. Karemenan. Nggih, remenanipun Mbak. Karemenan Pak Lurah sono keleng mbok menawi saged ninggah panggungan kalih kula Nah, nggih lho. duwet. Duet. Duet. Nyanyi berdua sama aku Pak Lurah. Nek Pak Lurah? kerso napa Pak Camat. Mbak Lurah nggih, Mbak Desa nggih. Siap. Ayo saya pakai mata lawan Mbak Lurah sholat klik tampil ke depan. Dampingi Mbak Desa harus Dalu Mbak Elisa. Nggih. Pripun panjenengan niku sehat nggih? Alhamdulillah sehat banget itu jenengan. Nggih, sehat Tapi banget. luar agak berkat loh. Napa? Berarti kenapa sebabipun napa? Kalau ini orang ayu papan atas ini. Panjenengan biasanipun ana WhatsApp kalian kula. Nggih. Saniki pun nyanding kalian kula. Alhamdulillah, sangat Raosipun pripun raosipun? Raosipun kedekan. Benten napa mboten kalih sing ten gambar YouTube nika? Alhamdulillah pandangan beliau kok nggih cocok. Cocok nggih, Pak. Berarti cocok nggih benjang. Alhamdulillah. Oh iya. Moga-moga warga masyarakat di Sadunggur yang buyong bimbing buka wektalipun sakit mandut panjenengan. Amin. Menika tamu-tamu panjenengan ingkang sampun rawuh kok menawi sinten mawon Pak. Mok rawuh ten pangandikan matur para tamu. Aku ngomong basa Jawa susah banget sih. Ibu saya itu sakit mawon. Nggih. Jadi tamu ini kata sangat. dengan rambut barulah itu. Ini sing rawuh sak menika mesti kasaken ing wilayah Libya sedaya rawuh lan sedaya Pademan Kecamatan Libya ugi rawuh lan ugi Ketua DPRD Kabupaten Magetan Bapak Jatno lan ugi anggota fraksi niku dan bukan ini untuk kula kalian Bapak Sitekno rawuh Pak Camat. lan ugi wonten kanca ingkang iki wau nembe kenalan iki Mbah Lurah hasilipun suku Bali tapi alhamdulillah saya dados Demang wonten Lampung iki wau kebetulan wonten jadi DPR wau mriki. Oh pasti datang anu Magetan mriki lagi. Alhamdulillah Saleh-saleh nonton Itu kita sedaya kemawon. Dan ini dalam ngancani kula iki
Luar ini dia piambaan berdek ini tidak dikandani kalian. Sinten Pak Lurah? Mbah Tekno. Mbah Tekno. Tekno Sidomukti monggo lato di Mbah Tekno Sidomukti. Sareng kula nggih. Nggih, Mbah Tekno, monggo tampil ke panggung. Sebagai mataraman. Mbah Tekno Sidomukti. Ketua DPRD Kabupaten Magetan Bapak Ketua DPRD. Alhamdulillah Supremo saking Sidomukti. Wah bangga banget kula Mbak Tekno, Mbak Tekno. Wilujeng dalu Bapak Ketua DPRD Kabupaten Magetan. Rawuh alhamdulillah kalian Bapak Sutikno. Nggih wilujeng rawuh. Monggo. Alhamdulillah saya dipanggil malih sedaya warga Tunggur lan sak Magetan. Nggih, nggih. Ujo Mbah alhamdulillah. Alhamdulillah Bapak nggih. Monggo Bapak menawi wonten dawuh saking Bapak Sulitno, Bapak saking Bapak Ketua Dewan dawuh dhateng warga masyarakat Bapak menawi monggo. Nggih. Menika kula ngdampingi Bapak Ketua DPRD. Derek mangayu bagya kasedhianipun Mbah Lurah Tunggur. Nggih. Anggenipun bersih desa utawi sedekah bumi. Mugi-mugi diridani Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Mahanani warga masyarakat Tunggur khususipun Lembean Magetan pinaringan panjang umur sehat gampang anggenipun pados pangupa jiwa. Amin Allahumma amin. Alhamdulillah ya Allah. Nggih Pak Ketua, muga-muga Pak Jatno dadi pemimpin Magetan. Amin. Baik suripun. Bu Karwini kang putri saking Mbah Lurah Tunggur sareng-sareng dipun dongani lan dipun sengkuyung dadi DPRD Provinsi Jawa Timur saking PDI Perjuangan. Amin. Amin Allahumma amin. Ibu Kartini. Sengkuyung nggih, sengkuyung nggih. Monggo, Pak Yai. Monggo Pak Yai. Cuman Malidogo, pelestari budaya negara Indonesia. Alhamdulillah Lur. Dados Mbah Lurah Tunggur ing dalu menika nguri-nguri warisan leluhur nggih gelar pagelaran wayang kulit. Menika salah satu ajaranipun Bung Karno Trisakti berkepribadian dalam kebudayaan. Nah, pramana dalu menika matur sembah nuwun sanget dumateng Mbah Lurah Tunggur ingkang sampun gelar paguyuban wayang kulit menghadirkan bintang tamu favorit sak menika nggih. Terus nggih. Iki umpama Mbak Titi iki jeneng sekarang ngapa? Sebelumnya Pak Ketua. Ya, berarti Nyuwun sewu Pak Talan. Nyuwun sewu kang pangapunten nggih. Mbak Tati bersane bangunnya Pak Ketua. Masih salah satu sinden bintang tamu ya Mbak Aprilia. Mbak Aprilia sinden Magetan. Juara ya. Prabowo juga. Ya, Prabowo juga tampil. Iya. Sindernya Magetan.
Ini Mbak Aprilia, ada Mbak Atin. Mbak Tatin, sini dulu Mbak Tatin. Alhamdulillah sakit kembali ya. Alhamdulillah. Itulah penggemar almarhum. Dipun nggih. Mboten sah tunggu-tunggu ta. Apa mau terus? Kok iki ngomongke penggemar tunggu tuh. Mungkin nak dulu nggak dapat. Oh, gampang menggih. Maka menika kersane menapa? Mbak Sono Keling, Pak Ketua. Nggih, monggo Monggo ini pepeling mawon. Pepeling nggih. Pepeling. Tanggal brone mungkin dawahe ngendikan pinangkane Pak Budi itu Pak Kiai Jadap. Dandang kula tibane pepeling. Urip pisan ing donya tanami ing mangkone bakal tinimbalan sowan marang pangerane pondolan donya nipun ora bakal ginawa mati kejawi mong amalira sarta iman nipun mati datang pilih jalanmu lanang wadon enom tuwa bakale mati manjing jaman gengan ketikane Pak Ketua Pak Jatno sak bejo-bejone wong lali isih bejo wong kang eling lan waspada pepeling dados ya.
kita wajib saling ngelingke. Saling ngelingke. Karena lagu ing dalem menika cocok sangat. Nggih, nggih. Hormati sebagai karakter mulai dipimpin Bapak Insinyur IS Bintang. Lagi kenapa Pak Iwan ini lagi ribut? Derek Bandura. Kanggo apa? Biasanya kelanganan bahasa Keling itu berita. Oh, berita. Kelangan bahasa Keling Blitar. Ya, teater kesisan. Nggih, cocok kalian tunjukkan Mbah Kiai Bung Karno. Oh, nggih. Nggih, Blitar. Nggih. Pak Bung Karno kan asal mulane Oslo. Terus zaman penjajah Belanda orang Pak Sugiarto, Pak Sugiarto, terus kemudian Suparjo terlibat peperangan di Indonesia tahun di Belanda di Surabaya. Orang Blitar, Blitar. Ya, ada dia, Blitar. ya Blitar dados pengiling kula panjenengan sedaya. Ya, hati laras berpacu dalam melodi.
monggo dipun lajengaken para warga sedaya pamirsani pagelaran wayang kulit ing dalem menika. Ngantos paripurna. Nggih. Iki terus kanca-kanca Mbah Demang. Iki kesane diceluk saking mriki kesane mriki kali itu. Matur suwun Mbah Sitorumpi. Matur suwun Bapak khususipun DPRD matur suwun. orang tunggu. Nggih. Mbak, Pak Sampun. sampun ya. Boten akan sing lali to, Pak. Ketoke ning sing nang. Wajar niki. Se, se. Nggih. Iki iki magane merah. Ayo no. Jadi perjuangan matur suwun Bapak Ketua DPRD Kabupaten Magetan. Bapak. Lemah terus Gusti Allah sing bales. Bapak ora loka. Nggih, nggih. Bapak tetep mriko garwanipun Ibu Bintari. Oh, ngaten ugi sewarang gono Magetan ingkang sampun gondang nggih. Seniman ugi ngoten lho Kanthi maksudnya. beliau seniman ugi Mbak Aprilia nggih. Nggih, Pak Nadin. Mengalir, Mbak Lisa mengalir. Oke, siap. Istirahat rong lagu sedulur-dulur. Orang nyari begini aku dikancani dulur ulang sing saka Pacitan Mas Gareng. Tampil ki serapat ki, tampil di panggung. Ya, selamat datang Mas Gareng. Wilujeng dalu Mas Gareng. Wilujeng dalu, Pak Cami. Tunggu nggih pripun kabare? Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Banyu bening saka Kediri. Banyu bening saka Kediri. Mbah Lurah sono keling muga-muga akeh rejeki. Amin Allahumma amin. Banyu bening saka Kutha Solo. Aduh enak. Campur bekunang, Pak. Mbah sono keling muga-muga panjang yuswa. Amin Allahumma amin. Gawe sumur kok peteng-peteng, Mas. Gawe sumur kok peteng-peteng. Dulur tunggal sing wedok muga-muga meteng bareng. Ya rabis cek to. Alhamdulillah, Mas, kepara 3 tahun kula pun boten teng mriki. Dolanan teng mriki boten saged hibur wonten ing laladan tunggur. Kepara wontenipun sing jenenge penyakit sing gubrahi masyarakat, penyakit sing gubrahi urip teng alam donya. Sedeke penyakit Oh, jenenge Covid. COVID-19. Wah, dalu menika dulur-dulur tunggur sedaya pun sehat. Dulur tunggur sedaya pun panjang yuswa. Dalu niki diwontenaken naminipun bersih desa. Bersih desa. Ngendikane Mbah Kiai wong jenenge wong resik
bersih itu sebagian daripada iman. Mula nggih ya bener lho ya. Alhamdulillah. Aku masak iya ya. Alhamdulillah macane ngendikane Mbah Kyai nggih ngoten. Awit menika dalu menika disembadani saestu. Disembadani tenanan. Mboten namung Mbah Lurah sak lembean. Kepara menika Mbah Camat, Bapak Dewan Perwakilan Rakyat Daerah, kepara rawuh kepara nggih lenggah wonten ing Laladan Tunggur. Demang-demang sekecamatan Lembian puniki ugi rawuh. Leres. Nah, niki nggih wong benten kalih padatan. Biasane niku yen bersih desa manggone tenggene desa. Nuwun sewu Halaman dari desa biasanya bengi niki benten kalih padatan. lain daripada yang lain. Manggone nang nggone lapangan SD, lapangan sekolah dasar. Kula saking dalu menika panjenenganipun Mbah Demang, Mbah Sono Keling menika mboten ninggalne tegesipun pahlawan pendidikan. Pahlawan pendidikan Ki Hajar Dewantara ing ngarsa sung tulodo ing madya mangun karsa tutpuri handayani. Lah kepala put meh 3 periode macange. Kebukten ditindakake Mbah Sono Keling. Mbah Sono Keling niku luar biasa. Ya. Awit lungguhe pendidikan sing denane agama. Kula Laladan Tunggur menika berkah mulia berkah samudayanipun kathah rejeki kula dijenengne Tunggur Makmur. Allahumma Amin. Allahumma Amin. Alhamdulillah kula Tunggur makmur sedaya napa ingkang dados kajatipun ingkang sampun ginelar ngasembadan mulus boten wonten alangan setunggal menawa. Amin Allahumma amin. Mas Gareng. Wonten dawuh Niki ana dawuh saking dulur-dulur sing wis lumantar namala. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katur Mas Gareng. Nggih, Mas Gareng Gulitno nggih. Menawi wonten lunggaring wedal kula badhe atur pasumbang lagu. Bawa dandang gulung pelok 6 nglajengaken Simon Nyamat. Kunjuk dhateng Demang Tunggur saha Bapak panitia sedaya cekap semanten. Wassalamualaikum. Saking kula Mbah Guru Wahyudianto SDN 1 Tunggur. Mbah Guru kene iki Seniman Gondang. Nggih boten kata lupen kula nggih salam kagem panjenenganipun beliau Mbah Nokulit. Mbah panjenenganipun Mbah Gunung. Tinggal saras, tinggal sehat. Kados wingi saged gerekne pagelaran wayang kulit wonten ing pundi kemawon, Pak. Ini Demange Pragat juga ada. Pragat wonten. Pak Prapto sing songo Gabir Kauman juga hadir. Macange. Nuwun sewu Pak Panji mriku pun dawuh jenengan apa dereng? Dereng. Ya Allah, ngaisin karo Mbah Sono Keling ya. Pak Panji. Mbah Panji, Do Panji. Oh, Do Panji. Nggih. Ya urung. Oh, nggih. Wah, nggih ditungakne mawon muga-muga nggih. Nggih wayangan. Wayangan ya karo Mbak Elsa karo Mbak Tati. Ora. Sapa? Dalane yo Mas Gurit. Ya, kita nggih dongakne muga-muga nggih Mbak Elisa, Mbak Tatin sedaya Widyawati Waranggana sak garenge. Ya ora nganggo gareng udan deres semangat. Alhamdulillah disembadani macange. Bliyak waton kecandak. Gremet waton ning Selamat. Mula Selamat iki penting. nggih, selamat iku penting mula ten dalu niki kan mboten namung setunggal kalih. Beliau Bapak Kepala Desa pun kepara pindah panggung. Sak wingking-wingkingipun Mbah Lurah sekecamatan Lembian. Iku lho manti. Iki di disine Mas iki Mbah Guru SDN 1 Tunggur. Mbah Guru sing duweni SD ini Mbah Wahyudi. Tampil ke panggung iki nyuwune didampingi Mbak Tatin. Iki lagune beda Pak Mbah Lurah wau kuwi gawe damel serpek. Nek iki benten. Apa kuwi? Aja dipleroki. Ben aja plerok-plerokan karo tangga teparo. Oh iya. Iri dengki ora oleh. Dunyane akeh ana dunyane iki awakmu melarat berarti kurang usaha. Beda panemu aja ngasih padu. Beda pilihan aja ngantek tukaran. Sing penting sok ben iki anake Mbah Sono Keling ayo didadekno. Dadekne diberi jatim. Ben wayangane ninggeng, Pak. Alhamdulillah iki Pak Wahyudi, Mbah Guru Wahyudi ya. Pak Wahyudi monggo Mbah Guru katuran minggah pepanggungan. Aja dipleroki. Aja dipleroki Ayo, monggo. iya.
Gareng tenan Mas Gareng. Wilujeng dalu Pak Guru. Wilujeng dalu. Nggih. Dan Alhamdulillah. alhamdulillah timbul ngekerne masyarakat saking pundi-pundi Mas. Lah nggih, pancen nggih. Hebat niki warga masyarakat Tunggur. Niki kata sangat panjenengan wayang kata dene Pak Trimo. Nggih. Oh, Mbak Trimo. Nggih Mbak Mabul nggih rawuh niki wau. Kang Panji. Nggih Pak Sun nggih rawuh sedaya. Alhamdulillah. Sugeng nonton ngantos enjing mengke. Nggih. Pak Guru niki jenengan wau meling dateng kula Mas, aku pilih didampingi Mbak Tati. Lah niki Mbak Tati Biasane ming delok YouTube Mas Dalang. Jadi saiki dibuktekne ngoten. Nganti jam 1 apa mirsani YouTube Mbak Tati. Niku lho Pak Tatin. Ya. Pripun Pak, menika sampun kepanggih nggih ajeng napa panjenengan? Wah, gampang itu. Ya, kula Ini Mas Dalang nggih. Nggih. Upama Mbak Tatin kita gandrung ngono piye. wah, anak jos. Boten napa-napa. Anak jos niki. Asal nggih. Asal Nggih mawon. pangapunten lho. Padahal kita pun asal panjenengan nggih ngomongnya kalih kula, Mak. Oh, Dadi ngeten. kula gandrung pripun ngenten? Oh, ngeten. Tapi Mbak Tatin. nggih. Itu tembung dhewe. Ini panjenengan mengke kula gandrung. Pripun? Nek biasanipun nek teng Jogja menika nek gandrung niku minimal 2 juta, Pak. Oh, ngeten. Pun santai mawon. Sertifikasi 5.300. Bapak ini berbiaya kakung tembe-tembe sampai biaya. Wong 5.300 setengah. Nek panjenengan sampun siap menika kula nggih siap nek Tengah dereng nggih. siap. Nek dereng siap niku nggih kula nggih panjenengan. Sama Bu nggih. Aku ngerti kok deg-deg sih ngono to. Neng Jogja biasanya Minimal 2 juta. minimal 2 juta. Tapi ya Nggih. sing penting sampai tenggen kula seminggu. Lah 2 juta lho. Kon ngewangi kerja. Ya Mbak. Itu pokoknya. Monggo kersa panjenengan monggo ajeng. Nggih. Pokoke kula entri namung siap. Siap. Pokoknya mantap. Nabi benar siap kula nggih. Siap. Nek menika nek gandrung niku lakone menapa? Lah Gandrung. dan iki yo lakone Pak Yudi kali Mbak Tatin ngoten mawon. Menak. Alah, Ning waton gandrung to sih. oleh YouTube iki cari. Lah aku pengen lho. Ya minggu bang. Mana? Ya. Ya tapi ya. Nah, Jajal gitu. Pilingane. Lah, ojo digawe lho nek. buatan blokan Mbak Guru bawa buatan tahu kan. Ya ben dongae muga-muga cair ya tim ya. Dongake ya Mas Heri. Aku ora dongane aku jalukno sisan. Dikai kok nek sareng kok tak nei. Ya menawa ta utawa moto. Duh wong ayu. Oh, Bapak iki pengen demok napa, Pak? Peputane ati. Api menika wonten mriki, Pak, mboten wonten mriki. Kok hujan? Kok ora diterusne lho. Ini kok. Jenengan kok bujane ati lho, iki kok nang kene. Ati jenenge nang gone sekolah wawasan Wiyata Mandala. Ora kena ngono kuwi. Lah pripun to nek Ya ati? mek ngono. Malah ditane. Mboten wani. Gawang ing telenging netra. Nggih. Piye diajeng? Pripun Kang Mas? Tapi ki ora ana wong ayu kek jaba sliramu. Ora napa inji to Kang Mas? Nek ra percaya kok mbah teling. Bareng menika sampun kalih apa ajeng 3 to, Pak? Latin. Lah
wong lanang iki kabeh ngene ning ora apa-apa. Sing penting siji, cair. Aku ngelak lho. Gor aku tak ngombe sik sedeletan. Iki banyune kan. Wong iki dadane Mas Putut. Mau ngurusi bawa wis andang ngelak. Durung dikapa-kapane wis ngelak. Wis lagi pemanasane mobil tak telung aku wae. Aku langganan iso kaji. Iya, Mbak. Saestu menika. Matur sudah nuwun. Ikhlas nggih, Mbak? Nggih. Lah mbok kalau ngomong, Mbak. Ora rame kaget loro. Ini ora laut nomor ya biasa. Ojo nomor. Ngopo mau godhog eneng nomere. Eneng nomere gotok udah. Yo tenang. Kok tak go ning sayutan kono muga-muga dadi 250. Apa laku bandare kono kok. Monggo ditati. Dek taten Wong yen bobong iku gewit sani gak tapi. Oh, kok. Wah. Masa aku gak baik kok yo jan. Oh, ewan iki ya. Ngomong ya kene nyuwun. Aja oleh duit kan. yang ini katresnanku tresno suci kersaning Tresno suci kersaning Gusti. Apa lautan Niki kali gerayang-gerayang lho. Nggih, Pak Guru nggih. Reng, apa-apa Mas. lali ku nek ora sama kaki. Tak kira lagi karo TV. Menika panjenengan ngendika, apa Pak? Gus ora sama garing kok ora sama kaki store yang aku lho. Wah. Mas. Stop tenang ya, Pak. Aman kalau tak bisa stop cair. Nanging pranggraita nira mung nongko Masalah Nggih, Pak Guru. sejatine tresno kumarang Katen kuwi lahir kucing batin. Tresno suci kersane Gusti kang akare jaket nanging sabalike karepe Mbak Katen kok ning dipek dulur Sinara Wedi. Panjenengan badhe kersakaken kula. Sakjane ngono, Nek sakjane. panjenengan ngoten niku pikir kula gadah. Apa nyuwun? Apa? Menika apa? Ngomong kedek letek. Panjenengan kedah nglampahi menika rumiyin. Kudu dadi ngene iki. Nggih maksude Maksudnya piye? iki lho carane iki wong kok dadi bojoku kudu nglupati. Hah? Tapi omong reng gareng ku tak nggih tunggal gen cair. Wong arep golek duwe kok kan saya dipateni. Wong aku wis paham kok. Balurahan dulu Kangen go tumpal. kandhane kok tansane seneng. Kok demok meneh panjenengan demok ping 3 wis tak etung lho iki. Wis kok itu. Iya. Terus Atiku keronto-ronto. akhirnya ten pundi? Ini. Nah, kok kata kluwen kene. Boten bagus ya. Kula ki nggih biasane kali Mbak Katin ngoten niku. Kula ki kadung biasa kok ngoten. Monggo Mbak. Yen kelingan seliramu
wis nate janji bakal urip bebraya yang ngaten niku seniman iya Senenge wong. Mbak Guru iya seniman manjen budaya nggih nggih bawa agar iya Mas Putut niku lho bawa swanten iya ya Iya, suatu ini elok tenan. aku belajar sampai sore penjenengan rawuh kula terus belajar dan penting nggih Kok langsung sakit? Wow, oh rawuh Mbak Guru Bagus ini 3 menit langsung sakit. Nek ketoke karo awakmu ra go 3 menit kok. Tapi tadi Kowe teko wis sakit. sakit apa? Alah. Ya, muga-muga cair ngono lho. iki omong apa to Reng Mboten Pak. Kula niku jaman siyen mboten nek sakniki mboten. niki upami Mbak Elisa nggih ning ngoten betul Mboten apa. Cuma sakne wong wau runtung-runtung nyantun kalih. nggih mboten apa Nek terus nek ditinggali saja piye. jadi kan karo jenengan sama coba Mbak Guru ya Jenengan kamu piambak Mbak Elisa mboten Wong jenengan. tapi kula mengki nek dijak ngendikan Mbak Fatin bingung nek nyauti. Elisa kok Mbak nanti. Elisa. Wis terus eling kuwi ming taten ae. Gampang mawon wong bahasa Mbak Elisa itu gampang. Jenengan kesulitan cukup siji Mbak Guru. Tanya Google pun. Wong ngaten. Yo, Nggih monggo Mbak. Ya, jenengan si aku kok nyelak iki apa ya? Mbak Guru kok jenengan itu malah bolak-balik ning ngombor. Minum mawon. ngobrol ya pajak ya Nggih, nggih. Kula niku biasane nggih ngoten. Mereka matanya ndak mau Nggih nggih, mboten napa-napa wonten nyandang. nggih Nek misalnya Sadake demam panggung ngeten iki. nah Ngerti presiden kondang Nggih. Jakarta Raya. Jenengan menika ngundang Mbak Elisa kok sing dimati aku meneh. Ketok yang buat sih ya. Wong enek foto ya aku di tengah lho rumah aku. Kat kula ya mbok. Elisa. Piye wong gabus? Wong bagus. Wong gabus. Bagus. Ya pasti opo aku yang Sampai ngerti. sem-sem atiku. Bacot no tembangmu mau. Aku ora iso nyauri aku lho. Sem atiku bacut Oh, racunno tembangmu mau Oh, tembang mah dibacut nih. Iya. racunno wong gabus ya. Mas, sore tidur Mas ya. Bagus ya. Nggih, pimpinane Mas Inom. Ya. Mimirin. Nema. Aja ganggu ae. Tak indah. Wis medati kok rusak ini. Mbak utawa mimik meneh ngono lho. Jenengan Gorgi sama Mbak Katin apa sama saya? Ayo. Kedua-duanya. Kedua-duanya mau Iya. diundang. Caranya ben cair itu gampang. Sing abang apa sing biru mang milih niku. Bener. Ku jelas cair mengke. Biru manut apa ndak manut ya. Monggo Pak Guru. monggo Pak Guru ya Lah guru ngapa ngersakne mimik kok ya? Aku nek dikeroyok ini asli ya bingung asli. Kula ke dados sajudan jenengan siap Mbak Guru ya Allah. Minum mrene Mbak Guru. Oke. Nek wayang ngubusen ngono Reng. Iya. Pak Guru napa kula miki? Wah. Aku tenang apa ora karek ngono lho. Nek tenang aku pira-pira ya manut. Iki lho budi mau miki. Iki lho iki lho. Nah, menika lho kula bikaken. Ah, iki lho Mbak Guru pesan bukane. Film iki ya ora patut. Ya pun monggo jenengan. ya monggo ini lagune ya Oh, alam Aku bingung asline bingung niki. Ampun bingung-bingung Pak. Kunjuk
mboten. Elis. Saiki timbang aku bingung wis diganti pelok nem apa ngoten mawon. Monggo. Saran jane apa? Langgam ya. Langsung langgam mawon Mbak Elisa. Mbak Tati dicaosi langgam mawon. Masalah mau balik Napa napa lara asmara. Ya monggo, mana Duet kok ya lara asmara niku. Nggih kan Mbak Guru. Kalian Mbak Guru. Nggih. Masa goreng Masamu lupa koyo wajan ngono. iku matamu wis mari duro. Kuwi mau game ngene iki kenapa matane? Mripatku lara Oh, loro. Negane ngopo? kenekan anu sampe. Wis lan ningsih lan. Sampai warta ya. Aduh wong maneh rasane wong lara asmara ki ya kok ngene iki krek. Ya, Pak Guru, dalam mboten minum melih to. boten wong wis bare kok ngene. Ya. Aku Nggih, matur dumateng sagung para pebungken, para penonton daya nggih mbok bilih wonten kirang langkungipun kula njustap dereng nate ngeten iki. Kula nuwun dugi samudra pangaksami ingkang Nggih Pak Guru. Nggih, sami-sami nggih, Pak. Nggih. Nek kula ngaduk maaf ya. Boten. Aku ki wis apal nek ning YouTube ya ngono kae. Nggih, alhamdulillah. Mbak Elisa, Mbak Tati wis biasa. kucengan Nggih, matur sembah nuwun. Gantos ingkang ingkang ngaten. Ngaten Pak Guru. Matur suwun Pak Guru. Nggih. Mbak Guru. Mbak Guru. Oh nggih. Dek Elisa, Dek Elisa. Cemak gareng. Siap untuk menjadi pagar betis. Pak. Boten sak repot-repot, Pak. Isi kene lho, Pak. Ya ampun. Kok ada ditok-ditoknya, Pak. Celak hijau, celak hijau, celak hijau, celak hijau. Pada situ. Nggih. Oh, Mas Gareng boten. Nak damel mik to, Pak. Kersane krungu niku lho dulur-dulur. Wonten welingan. Nggih. Engko gareng ora sak kok sawe. Nggih, nggih alhamdulillah. Urusannya Mbah Teling. Nggih, nggih alhamdulillah, Pak. Mbak Naten karo Mbak Elisa monggo kerto. Mbak Guru. Dalem. Nuwun sewu Mbak Guru. Nggih. Kula mboten disawen mboten napa-napa. Kuncine siji Mbak Guru. Napa? Jedinge rambu enek ciduke. Wong ngoten. Aku iki juga nyambi kene. Ciduke blas. Nggih, si bele mati kowe bedo iku iso eneng isi. Toyane ya telas lho mau. Sampun kenging. Matur suwun. Nggih, sami-sami Mbak Guru. Matur suwun Pak Guru. Mana siangan nggih, Pak. Nggih, ngomong terus Pak Guru. Salaman meneh sih. Kula balik ke kilo ya. Pak sauku
tampil. Tenang ya. Dadi rezekimu dadi patiku. Yo iki bejane dhewe-dhewe mawon. Alane dhewe-dhewe Mas Reng, sampai tak goleki iki sing paling badhe jumeneng iki putri saking Bapak Kepala Desa. Putrine Mbak Sono Keling iki lenggah dadi anggota dewan. Alhamdulillah. Ibu Karmini tampil di depan sebagai pengalaman. Ya. Monggo, Bu Karmini. Ibu dewan kita. Bukan ini monggo. Ditampilin baru aku bos ya, Gareng. Bangulah. Baru aku bos. Bangulah bos di monggo. Bangulah. Iya, Bu Karmini dan baru aku bos. Ayo jenawon. Selamat malam. Monggo Ibu. Kemana Ibu bos ya, Gareng? Bangulah bos. Monggo. Langsung jenawon. Bangulah bos. Monggo. Bangulah bos jan kaya Cak Yudo. Nggih. Jenawon. Sebagaimana nama Mas? Baru aku bos. Wilujeng rawuh balurah bungkus. Niki bungkus limbian. Nek kalau ini Mbak Elisa wonten bungkus ngebel. Ngebel. Mbak bungkus limbian niki. Pak Bupus lebihan. Menika pun Mbak Demang. Wilujeng dalu Mbak Demang, Mbak bungkus. Dalu nggih. Nggih, apa bungkus wayangan niki? Jalur Suro Padana. Oh, suro. Kulo lantos dawuhipun balurah. Siap. Monggo nggih. Nuwun sewu Mak Sange. Piye? Lek Mbah Bupus menika mawilih blangkon. Heeh. Ditata gamblang supaya bisa kelakon. Alhamdulillah. Mesti nek balurah ngendika pisan terus didadi. Lek Ibu Bu Kartini nuwun sewu. Kartini. Menika punya baju khas merah. Abang kuwi wani. Keberanian. Wani mbela bener masyarakat wonten ing Laladan Tugu. Wani mbela warga masyarakat. Jauh ya, jauh. Moga-moga bukan ini. Niki saderengipun dalam nembang. Ini dari mangan bagio kagem Sidro warga Desa Tunggur kita wontenaken ing dalu menika bersih dusun. Rangkaian awet siang atas dalu menika alhamdulillah saged berjalan lancar. Amin, amin. Ugi kerawuhan poro-poro presiden cantik-cantik. Cantik-cantik. Cantik-cantik menawan. Nembe mangertos pangapunten Mbak Tati. Kali dalu menika kula sejatosipun kali sekadi reoni. Kalih Rioni. Nggih, menika kapura jumeneng. Mbak Sri Wahyuni nyuwun tulung menika kanca sak Wayak lirak-lirik Coplek Mbak Sri Wahyuni. enggak Mbak April. Coplek bukan mimi tuane. Ayo Mbak April. Iki Mbak April yang menika nggih salah. Kalian Mbak Aprilia, nggih, monggo Mbak Aprilia dan Mbak Sri Wahyuni. Nggih, kalian saking Ponorogo. Nggih, Ponorogo kula rencanipun dek Solo pun DJ. Mbak April. Oh, DJ. DJ
DJ. Bener. Dwi Jayanti. Dwi Jayanti, DJ. Rencangipun Tole. Oh, Ah. jantenan kok ya. Dia sarjana seni. Ya, alhamdulillah sarjana seninya banyak sekali. Mbak Elisa ya magister psikologi. Nek anu gareng karo aku S6. Oh, lah kok S6? Nek SD ya 6 tahun. 6 tahun. Lah aku SPD, Mas. Apa kuwi? Sumpah perkara duit. Nek wira suarane Madya Laraski S Tyler. Mobil pisane wis geler ya. Nyun sewu menika nyobi podang kuning sakit. Siap. Sani kok diajari para pesindhen-pesindhen cantik pun nopo. Kowe boten Mbak Tati, Mbak Elisa, Baluran nggih. Jadi kali baluran niki pun dicareokan manut, dangdutan turun ngerok napa malih. Baluran itu. Ya Ibu Doyo. Monggo niki Ibu Kartini nggih, lajeng mangke Mbak Lurah. Bagus. Monggo Bu. Ya. Mawi bawa napa langsung? Langsung mawon. Langsung mawon. Langsung. Bawa niku kersane dari Mbah Dalang. Oh, nggih. Iki nyapalan niki istilah. Yuk.
Alhamdulillah kudang kuning sampun Entas bandurah bungkus Tempatnya bungkus Tempatnya bungkus Apa bandurah? Mumpung padanan Di mumpung pinanti kalian Mbak Elisa dan Mbak Tatin ini caketi berikut Mbak Mbak Tatin kalau orang nyedak dengan saya belas malam hari ini Mbak Tatin Mbak Elisa, Anda berdua ini Mbak Elisa Ini Elisa salah sini. Ini Tatin tidak. Tatin tidak Mbak Tatin tidak Meniko ngesanipun suasana redeng ya maki boten saged genting nggih mencoba musik loro juga oh ramen Ramen apa? boten ramanipun mengke kesanipun Pak Gareng mengke Langsung lagu langsung lagu nggih monggo Monggo ingkang ngapal sinten? Mbak Lurah mbok menawi badhe pikanti Mbak napa perwakilan Mbak Elisa kali Mbak Tatin napa Mbak Dwi Di depan Dewi nak serbuat badhe demang piye Bang Lurah kok Mbak piye Lurah kok lembane wakil Mbak Bungkus lah lho wong kesepen Mbak Tatin iki sing pundi alah Mbak Tatin iki sing niki lho Panjenengan pripun to, Pak? Apa dadak kula bangsuli bola bali bola? ya tolong meneh Pak Nggih. iki Mbak Elisa Elisa Kita Mbak Tatin tidak Liri wae, saliri wae. Sorry. Mbak Lurah muncul apa pripun kasus Pak Guru wae. iki ketoke wis iki ketoke wis Lah kok grebek padha mau, Mas. awat-awat ana lho Til ya ewang-ewang ngono. Baik, Pak. Monggo Mbak Demang nggih langsung mawon. Langsung Mabio Mas Laras ya
Setan ganti. Lah piye iki cowok tak biar. Yo apa-apa kok. Mbak areng sewu. Pripun dadi sinden iki enak ya wong joget kanan ngiring ngaten Mbak Tatin kali Mbak Sir ya. Bayaran aku jadi kepengin nih. Tengah dulu. Ayo tangane. Ora aku bayangke lho. Dados sinden kali Mbak Tatin ngetan-ngeten ngoten pun Bayaran. Nuwun sewu Pak. Dinggen mboten sami kak kula mawon sing dados dewan. Apa Bang? Nyun sewu seduhan ten mawon nggih. Datang provinsine milih kula. Tapi nek niki teng pundi? Teng wayangane milih Mas Gareng. Amin. Ya Rabbal alamin. Semoga nanti tahun depan Ibu Karmini bisa menjabat di provinsi ya Mas. Mbak dalam menikah kan dalam menikah Ponorogo itu bisa pemilih kula. Oh iya betul sekali. Pak ya ke Pacitan, Pacitan iki Pacitan. Sampai pokoknya dapil 9 Jawa Timur itu milih kula. Amin. Sukses selalu untuk Ibu Karmini. Matur suwun. Kata mawon kesehatan kuat para Demang sami rawuh, Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Dandung sami rawuh. Berkalipun kersane munggah panglebar. Iki panggung munggah. Ya monggo dipun aturke mawon. Ya matur suwun Pak Dalang, sukses. Amin. Ngapunten, matur suwun. Bukan ini. Ampun kados Mbak Guru lho, Mbak. Jane iki jane aku yo sae piye tapi nek boten kersa boten napa-napa. Lek kula ki lek cara ngersane blas nek nolahe niku lho sing boten. Kok ngali gareng kaya kota amal. Nggih. Bu. Putih bangun buri ta? Oh, nggih. Colak mawon ora punten. Iki baden air iki masae, Bro. Matur nuwun Dalang. Sawan menika. Izin matur sudah nuwun. Bersih desanipun Pak Dalang. Nggih, wonten pupus Mbak Lurah. Bulan Suro, nggih, alhamdulillah nggih, siap Mbak Lurah. Nggih. Mbak Aprilia, Mbak Tatin, Pak Elisa, harus minangkani gawe dewan karo Pak Lurah pupus. Mbak Tatin, Mbak Elisa, keporo kula dalan jenengan menika kapatah menika beliau kersanipun minggah ke panggungan. Ingkang dereng sinten macange kersanipun ditimbali Mbak Elisa utawi Mbak Tatin monggo. Nggih. Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Dan Pramil, Nggih. monggo sareng. Nggih, monggo Mbak Tatin, ditimbali Mbak Tatin kalian nggih monggo Pak Camat. Monggo Pak Camat. Nggih, kalian Pak. Pak Kapolsek. Nggih. Pak Kondor. Pak Camat sampun mundur. Once sampun. Oh, sampun. Mas Kunder. Nggih, Mas Ereng. Matur dawuh, matur dawuh. Niki wonten ingkang badhe nyumbang dulur sing saka Babatan Ponorogo. Mas Kateno. Oh, nggih. Saka Babatan Ponorogo. Mas Kateno, ya naik ke panggung. Sebagai pengalaman, Mas Kateno. Ojo dimatur panjenengan beliau Mas Kateno. Dari Babatan. Babatan Ponorogo. Nggih. Iya Pak Bos Kagaren. Bos. Lu sendiri Mas Kateno. Lulu dalu dagange Nggih, alhamdulillah sakit pemanggian alhamdulillah ya kerja pemayangan nggih kula sakti kepala runggah wonten panggung mriku nggih jatosipun jane kula nimbun sir munggah terus bagi Mas Gareng aku dijawil ono Nek kanca ke rezeki. lah nggih itu mana resiko niku aku ora iso kaya batur-bature Foto sami mawon. Jenengan iki malah Oh, iya. paling ora nggih tikel malah. Mati tikel. paling ora bare pinter banget dulangan Mbak Tatin nggih Mbak Elisa harus alasu nggih nggih mereka pula penggemar panjenengan nggih
penggemar Panjaluan. Kita Pak, ditolkan. apa laku kalau Pak Dalang apa laku malah Mbak Elisa orang harus alaso sakit timbali Mbak Lasso Mbak Lasso. iya Oh, Mbak Tatin Lestari Handayani mesti bodoh nggak ngerti mau aku fotonya Pak. walah ngomong lah aku ki nyun sewu kula asmanipun sami kalian rencang jenengan dalu tempat laras. Nah, sapa kira-kira margo Mas Katno. Mas Katno. Nggih. Mereka Mbak Elisa sampun atos pinanggih wonten ing Sampung alhamdulillah ini tak tak menika. Nggih. Ini sedang ini sinten Mas Katno. Nggih. Coba tak catet oleh Mbak Tatin mawon. Ya, Mbak Tatin. Ini Mbak Tatin dicat. Tenang kita, tenang tapi timbangannya dobrak. Sikil keju perak ngadeg ya lah. Saya aku meneh kaya. Iya. Dia aja saya. Ya alhamdulillah biasanya pun namun misalnya YouTube. Alhamdulillah kita sakit kepanggil. Nggih. Nah biasanya pun gualak ya kalau Pak Seno itu gualak. Niki kok boten ini napa pergedangan iki gitu. Boten. Pilih teh Pak. Ayo. Saya dereng kenal, pun kenal ya makanya. Oh nggih. Kan jajal mau. Nggih. Pun kenal pun kendel dhewe. Nggih. Nggih. Anu anu apa ya kan selali aku. Selendro napa pelok? Langgam mimpi Mas. Langgam mimpi. Langgam mimpi. Ibaratnya ben muling. Ibot apa Langsung apa dibawani? dia dibawani langkah Ini. ini. Maka Mas Katno dampingi Mbak Tatin. Ya. Hati-hati loh Mbak Tatin. Tapi mohon. Siapkan minuman. Oh iya. Nganti gelerek diumumi. Sampai Pak Satno. Nah, ini ada Mas. Ngambara ing awan Pak Katno, iman-iman jenengan Kevin yang dibawa ke madep kembali Mbak Tatin. Oh madep kok nih boleh bibir nih. saya akhir kenal lah. Kalau langsung ngadep aku semaput ke Ciloko Pak. Nek biasanya pun Pripun? kanca kula sing saking warga daerah mila Katno mila kula panggile Kadekno. Oh ngoten. Iki nggih kalian panjenengan nggih kula sebat Pak Kadekno. Pak Katno. Oh, manut kok ditingali wong ayu iki piye-piye pangkat penak. Kaya le penak nggih. Nggih. Kaya mantep. Pripun? Pak Kadekno. Lah iya. Ora ngono. Lah apa? Pak ngadegno. Ya apa lek ya ngadeg dhewe. Ya, Mas Katno. teko ngendi guys. Setel lawas. Monggo. Langut bebasan tanpa tepi aku pokoknya nyamak bojoku aja Padahal iki lah kok ditubur repot gila iya kok rumah saya kok ya bojoku to lek Estu Pak Katno. Wow Pak Katno. Ya ikan malah. narang baseng menggo mendong mibar ngiteri jagat ngulan dorong ngambara ngunggahi gunung. Mbak Tatin. Cek. Kadose Mbak Elisa cemburu napa mboten nggih? Nah, nggih. Ya, apa melu jumeneng mriki? Biasa nyebut gawe wong siji ngajak
Tibane gini-gini. Tapi wis tak omong nih bisa niku ora ana ngopo-opo lho yo. Iya. Lah ora isin lah aku. Aku ki wis ora isinan nek musuh ngene-ngene iki yo. Belakangnya. Datungkul kumbal gagasan Sademakin nowo ngimpi Gema Pustika. Ya, ya. Maka Sripat Sripi Meraga Sipe ya si ake iki lho dikampingi apa jeneng iki penggemar musik lho Gacut Ya. Mbak Elisa. Mas kan mau Sebangun ya. Iya. Nggih mugi-mugi pinanggih malih wonten ing tanggal 9 Mbak Elisa nggih. Nggih wonten ing Babakan nggih. Iki mboten nyawet namung damel parkir nggih. Monggo. Nggih, pokoke pun rebutan ya. Nggih. Sembangun pun. Alhamdulillah, pun tersono kunjung nggih Mbak Yutatin. Alhamdulillah karena sangat ingkang nyemuyung-muyung sampai ngecek suasana pun. Mbak Tatin, Mbak Elisa, menika wonten keyboard komplit. Oke. Nah, campur niki sari Gema Mustika. wonten Mbak Lilis, Mbak Lilis, nggih wonten Mbak Rika, Mbak Rika, nggih wonten Mbak Dwi Jayanti, Mbak Sayati, ingkang dereng jumeneng. monggo katuran suneneng. Iya, iya, iya. Nyanyi dengan keyboard. Gema Hus 3. Ya, sama Rika. Ini Rik. esu-esukan kok ya. Ya, Rik. Ayo, mumpung iki Mbak Elisa kalian Mbak Tatin, saged dados napa? Nggih, sembah nuwun.
Jangan tenang kok ya. Mbak Mustika. Ya, seperti mana? Iya, Belum ada request, yang penting nyanyi. Monggo. Nah, nyanyi nyanyi. Penting nyanyi. Saya kagem Karang Taruna Pemuda Pemudi Desa Tunggur. Betul. Nah, kata-kata juru parkir. Betul. Nah, Ya, sanes Mas. Jadi kudu dumateng sedaya organisasi yang ada wonten ing Laladan Tunggur nggih macane. Wilujeng Dalu, Wilujeng Ngamir Sari. ya Mas Garing. Nah, ini mau disambung ono goro-goro. Ya, ini untuk link lakon. Ya.